nuwun sewu Gus. Nah niki kula badhe wonten napa pertanyaan tentang lakon dados ning posisi kula sakniki kan niki kan badhe simak kula kalih ingkang calon kula. Lah sakniki niki posisine nganggur sedaya. Soale nggih kahanan Covid niki meksa kula kalian rencang niki pun medhot saking kerjaan. Nah menawi jenengan wonten pengalaman sehingga saged dibagiaken tentang kula kalian calon niki napa? Nggih. Jadi ngene, iki malah aku kelingan ceritaku mbiyen pas nalikane aku arepe rabi. Jadi posisine padha ya. Nggih. Lah pas jaman semono kuwi aku luwih parah timbang sampeyan. Lek tak kira kok ngono. Mergo apa? Sejene ora nyambut gawe blas. Lah aku iki pas kuwi iki simpenan ya ora duwe, wong tuaku simpenan ya ora duwe. Dadine wis ora duwe tabungan babar blas. Gek posisine arepe rabi wis mepet kuwi posisine. Lah pas kuwi aku iki jek oleh lakon ngawiti buka babat istighosah wiwitane gelar iki. Lah pas kuwi kan kon nglakoni perintahe 40 dina ora oleh pedhot ya. 40 dina ora oleh pedhot. Lah pas nalikane nglakoni kuwi jek oleh pokoke maju mundure 30 dina kuwi. Pas kuwi kan posonan. Poso-poso kuwi mang aku luhur ngono kae. Luhur ngono kae aku iki sowan nek makame. Salah sijine gurune guruku ya kuwi salah siji aulia ya. Kuwi nek makame nek nek Gembong. Gembong. Lek ngarane wong Mbah Gembong, Mbah Abdullah Islam jenenge. Tapi gurune guruku iki. Lah nek kono kuwi mang aku kan nglakoni salat lillah. Salat lillah kuwi mung niate bismillahirrahmanirrahim sholli lillahi taala Allahu akbar mek ngono tok. Lah perintahe ngono aku teko salat ngono wae. Lah pas nalikane bar salat ya, bar salat terus aku kan tafakur ya zikiran ngono kae ya. Zikiran terus tafakur ngono kae. Cara wong Jawa meditasi. Lah kuwi iki rumah saku kaya enek sing nyablek teko mburi. Nyablek teko mburi. Wah. Tinggalem donyamu. Ngono kan? Tinggalem donyaku piye? Posisi arep rabi, posisi arep rabi, gek kuwi meng ora enek apa-apa, ora nyambut gawe pisan, ora enek sing dijagakne. Kan ngono. Kan iki bertanya-tanya, pripun to Gusti? Iki aku iki butuh modal akeh. Kok malah kon ninggalne donya iki maksude piye? Asale kan ya ora teko nalar ya. Ya mekur jela-jelu ngono kae. Terus akhire iki apa jenenge? Panggah tak terusne. Panggah tak tutupne oleh kumanembah tak pasrahne kabeh. Nah, bar kuwi mang aku dicablek meneh sing kedua kali. Tapi luwih banter. Buh, tinggalan donyamu. Waduh, iki piye to Gusti? Kan ya bingung to. Dadi jejal cara sampean dadi aku. Bingung. Wis to cara akale manusa lho ya. Akale manusa iki mesti mesti bingung. Nyapa kok ninggali donya padahal aku butuh donya. Nah, terus tak terusne neh. Lekku anu kemeng tak terusne lekku meditasi meneh. Nah, terus begitu sing ketiga kali iki aku ora dicablek ning langsung digelandang munggah. Langsung digelandang. Tapi karo muni, digelandang karo muni. Tinggalan donyamu ngono. Rumah saku digelandang wis pindah alam. Lah aku kan wong loro ya kancaku. Kan aku enek kanca siji. Delalah kuwi mung lepas wayah aku ngono kuwi mung lho dikersakne ngono kuwi. Kancaku kok ya dikersakne turu. Dadine iki gak ngerti aku iki dijak munggah kuwi ora ngerti. Cara perasaanku dhewe memang mbuh sak ragaku mbuh ora aku ya ora paham. Rumah saku iki genah-genah nyoto pindah. Nah, tapi iki delalae kancaku kok ya dikersakne turu ngono lho. Dadi gak roh cara aku kudu munggahne kuwi mang. Lah aku dijak munggah nek kono kuwi dipethukne masjid gede jantan poanane watesan masjid kuwi. Putih memplak. Jan putih padang ngono kae wis. Lah terus aku kon wudu nek kono wudu sik wudu, bar wudu kon salat. Kuwi ndang mlebu ning masjid kono salat.
Lah posisiku salatku kuwi nek mburine pengimaman pas. Jadi ora nek pengimamane nanging nek mburine pengimaman pas kenceng ngono. Lah pas wayah aku kuwi nek kono salate panggah sholli lillahi taala. Ora salat. Dadi niki salat nek jerone salat. Salat nek jerone salat, tafakur nek jerone tafakur. Cara zikir sak jerone zikir, semedi sak jerone semedi. Kene mungkin ngono ya. Nek kono kuwi. Lah kuwi posisi nek kono kuwi wis aku panggah manembah wae kan, panggah manembah, panggah salat terus mung yo tafakur. Lah pas waktu kuwi mang aku ki koyo dikersakne ya. Roh-roh iki aku iki kaya dadi Dewa Ganesha. Oh ya aneh to. Nggih. Aneh wong posisiku nek masjid kok dadi Dewa Ganesha. Kayak cara agamaku kan agama Islam lho. Iki piye kok aku dadi Dewa Ganesha? Aku kleru kan ngono kan. Aku kleru kayak. Terus begitu apa jenenge? Gak terus nih, kan tak terus nih, tapi terus akhirnya kan tak abaikan sing aku koyo Dewa Ganesha mu tak abaikan butuhku Gusti Allah. Mergo aku duduk dewa, aku ki kawula, butuhku ngawula marang pangeran, aku memang ngono tok panggah tak terus nih. Meskipun aku arep didadekne buta apa didadekne dewa karepmu apa didadekne gajah wis karepmu lah ngono ya. Lah terus aku akhirnya panggah tak terusne olehku manembah. Lah begitu wis cukup karo sing ngejak aku kuwi mang wis cukup, ayo balik medun. Tidak medun meneh. Sret medun. Lah begitu aku wis medun, kan wis balik aneh ya. Terus aku kan donga. Tak dongani mari. Nah, aku arepe balik kuwi dindek dindek sik tawafo dhisik. Kan tawaf iki ngubengi saka sing tengah. Kan ana 5 sakane ngono kuwi. Kan nek tengah ngene iki enek sakane ya. Lah kuwi iki aku kon ngubengi ping 7 ngono, kaya wong tawaf ngono kae. Lah begitu wis mari lek oleh tawaf kuwi mang, loro ki aku disangoni tasbih. Sing asale tasbih kuwi mung ora enek nek kono. Nah, loro ki enek nek kono kuwi tasbih. Ya tak gowo. Lek tasbih ki aku langsung iso ngoleh-ngolehi. Tasbih ki ana watesane kabeh. Nggih. Tasbih ki ana watesane kabeh. Ngono ya. Jenenge urip nek alam donya iki panggah ana watesane kabeh. Nggih. Mulane manusa iki oleh manembah aja mok watesi. Oleh manembah. Mergo apa? Manusa iki ana batese. Mulane oleh awake dhewe manembah marang sing maha tanpa anane watesan aja mok watesi. Ngono. Paham ya Mas? Nggih. Dadi gak oleh dibatasi le. Oleh manembah. Manembah ngoten nggih. Mergane ngrumangsane yen manusa iki duwe batesan. Nggih. Ngono ya. Dadi lek eling aja sampe dibatasi. Lah terus akhirnya kan aku iki sowan guruku, salah siji guruku sing nek Telungagung ngono. Lah terus tak critakne apa sing wis terjadi kuwi. Ngapunten Mbah nuwun sewu, kula niki wau kok terjadi ngeten tak critakne kowe. Tak critakne. Guruku ki mek gur guyu. Kan aku yo bingung kan. Kula niki saestu bingung. Aku ki agamane ki Islam. Kok pas nalikane wayah salat nyapa kok dadekne kaya pawakane dewa Ganesha ngono ne kan. Ya aneh. Mek gur guyu guruku ki. Ya terus akhirnya ngene, Gus. Sampeyan iki ora usah wedi, ora usah bingung. Sampeyan iki paham gak? Dewa Ganesha iki simbole apa? Baru aku ki baru sadar, oh nggih. Nah, ternyata aku iki kan aku baru paham. Ganesha iki wujud apa? Simbolnya apa? Simbol nganu ilmu. Ada ilmu. Pengetahuan ya. Ilmu pengetahuan karo kebijaksanaan. Oke, tak atur sing atur. Nah, ternyata aku SK-ne medun oleh aku iki kon ngulang wong-wong ngono lho. Begitu aku didunungne karo guruku kuwi mang salah siji guruku. Aku baru paham. Asale gak dong, asale wedi aku. Oke aku kleru salah dalan kan ngono. Kan wis gak sesuai kan. Cara kaya-kaya cara akale manusa iki wis gak sesuai iki gitu. Mboten masuk akal carane kan. Gak masuk akal.
cara nek agamaku ngono ya. Kuwi kan wis gak masuk akal lho. Piye to kok malah ngene kok gek kleru. Ngono kan. Kok kayak di Sabtu tadi gajah. Nah, ternyata aku begitu didunungne karo guruku iki aku paham ngono. Walah masyaallah ya wis lah. Memang lek wis dadi titahe ya wis. Aku kan ngono kan. Tak pasrahne kabeh mugi diparingi kiat ngono. Jadi nalika sak niku jenengan mboten tanglet gurune jenengan nggih mboten ngetos nggih. Ya ora paham. Mulane iki fungsine guru iki ngono kuwi, guru pembimbing sing nyata iki ngono kuwi. Lelepan tak pikir dhewe ora teko kuwi meng. Begitu didunungne karo guruku iki baru paham. Alah bae SK-ne medhun to aku kon ngolang wong-wong ngono. Gek kuwi kan ya aku kan ngawiti istighosah iki, wiwitane gumelar iki. Lah, anae iki ngene ya. Begitu aku wis mulai dipahamne kuwi mang, kan terus nih olehku lakon tak tuntasnya sampai 40 dino kan. Nah, begitu 40 dino mari olehku lakon. Aku iki jarake paling 20 dinonan olehku arepe hari pernikahan kuwi mang. Ya toh. Lah, gek ora enek apa-apa belas. Kurang 20 dino ora enek apa-apa belas. Sampai sing tak gawe mas kawin apa ae lho aku ora duwe. Kayak njibukne bathuk. Tapi kuwi napa kok pas nek kono kemang kok kon ninggalne donya. Ngono kan? Nah, ternyata kuwi mang ngene. Lek sampean iki ngadepi babagan donya wis kaya-kaya dinalar ora teko. Tinggalen donyamu nanging golek ana sing duwe donya. Otomatis donyane katut. Masuk. Ya Masuk. Dadi niki lek awake dhewe iki duwe permasalahan donya sing sajake dinalar manusa iki wis ora teko, nalare manusa wis ora teko. Memang keadaane kahanane pas aku mbiyen ngalami kaya ngono. Wis memang posisine wis gak penak belas cara nek akal iki, ya akale manusa. Kok malah kon ninggal donya. Tinggalan donyamu. Terus bae aku kon salat, kon manembah tenanan. Bae iki kon nyedhek sing duwe donya. Kan ngono kan? Nggih. Nah, terus keajaibane ngene ya. Keajaibane. Pas wayah hari H kuwi mang, apa kebutuhanku iki mang kabeh kaya dicukupi. Kan kabeh mesti enek lantarane ya. Mbuh diwenehi wong apa lah. Pokoke sing wujude kebutuhan kuwi mang. Gek nek kono kuwi kan panyuwunanku, ya, panyuwunanku. Ya Allah Gusti, mugi pas wayah acara kuwi mang, wene ana cukup, wene ana turah. Lah aku lek njaluk iki gapleki. Sakarepku dhewe aku lek kadung njaluk. Nyapa njaluk diwehi ya kono, ora diwehi ya ora apa-apa kan ngono. Sing penting njaluk sing. Sing penting njaluk sik. Iki njalukku ngono kuwi. Dadi iki mugi ya diparingi cukup turah. Piye terusan. Kayak ra duwe apa-apa. Lah kuwi iki jan dicukupi kabeh. Dicukupi kabeh. Lah terus yo enek sing kuwi meng yo nuwun sewu sampai utang barang aku kan. Iki kangge nyukupi liyane kan yo utang barang. Lek pan apa kebutuhan-kebutuhan kaya perlengkapan, kaya kajang ngono kuwi kaya enek sumbangan lho. Jan masyaallah tenan kuwi. Lah wis jan kok dicukupi. Aku pesenku apa jenenge pesenku kajang kae mek gur sak plagri ngono kae diwenehi 2 plagri gedhi-gedhi. Padahal aku pesenku sing cilik biasa ngono kae dikei sing udah gedhi keongan ngono kae. Loro. Dadi turah-turah. Nah, toh wis genah turah ya cukup turah ya toh. Lah terus bahan-bahan apa sing diwehne mbiyen cara anu sing lek menehi wong-wong kuwi turah-turah ya. Ya cukup ya turah. Gek aku kan ora nyebar undangan. Wong aku wedi nyebar undangan kuwi cara nalarku ya, nalare manusa iki akalku kuwi. Aku iki ora enek apa-apa. Lek pan sampe menehi engko lek gak cukup piye? Aku iki gak nyebar undangan blas. Tapi masyaallah tamune jan. Gek kuwi mang ya nuwun sewu ya. Kan aku nuwun sewu kan enek utang barang aku, utang ning gone dulur ya. Supaya nyukupi kebutuhane. Lah dilalah kuwi mang lho oleh-oleh nuwun sewu, oleh-oleh kuwi mang becekane wong-wong kuwi mang. Nek amplop kuwi lho ora enek tulisane iki akeh, gek luweh akeh sing ora enek tulisane jeneng timbangane sing enek tulisane. Nggih, nggih. Lek dinalan nggih mboten Ora masuk akal, gek kuwi mung cara oleh-olehane kuwi mang ya.
tinggi nyaur utang kuwi mung cukup yo ijik turah aku mbiyen ijik oleh turan motor Satria. Ya rada pamer saiki ya ta. Iki maksude iki kangge gedhekne Nggih. atimu. Ngono ya. Kuwi ngono kuwi. Kuwi terjadi ngono kuwi. Lah terus nyapa kok kemeng kok balik ning gone kok salat kok dadi Dewa Ganesha. Kuwi lek mikir aja terlalu fanatik, aja terlalu kaku-kaku. Jadi iki dipahami tenanan. Dewa Ganesha iki kan sebuah simbol. Iya toh? Sebuah simbol apa kemeng? Nggih, Ilmu pengetahuan dan kebijaksanaan. Nah, kecerdasan. Nah, iya kan? Nggih. Ning nyatane ya awakku kaya ngene iki saiki tugasku. Meskipun aku ora duwe cita-cita dadi ngene iki. Kadese rada dipaksa ngoten nggih. Heeh, ora dadi dipaksa. Gak ono molat-molat ae kan biyen dipaksa. Jadi ngono kuwi. Dadi lek saumpama sampean iki ngadepi kahanan sing kaya sing sampean alami saiki iki, aja kendho niatmu. Ya, aja minder tekadmu. Ya. Nggih. Cara nek nggone laguku kae ya. Aja kendho niatmu masih dimodo mendo. Aja minder tekadmu masih kurang pinter. Ngono. Tetep ana imanmu uga lakonana sing sak mestine carane ya. Kuwi iki akhire ditekakne dhewe. Dadi saumpama sampean duweni kahanan sing ora penak kaya ngene iki, aja minder. Ya aja kendho. Kabeh iki kersane Gusti Allah. Ngono lho. Ya kan sampean iki pomone, kowe mung tak baleni neh, lek sampean iki diparingi apa coba arupa donya sing sajake kuwi mang apa nek nalarmu ki wis ora teka, ndang pasrahno karo sing duwe donya. Mongko donyamu bakal katut. Dicukupi kabeh. Nggih. Ngono lho. Wis tenan wis aja mok kendhone tenanan. Malah kudune olehmu manembah iki dihantepi tenanan. Sesuai keyakinanmu. Nggih. Ngono ya. Jadi iki pitutur ngene iki ya nun sewu, pengalaman ngene iki sing kaya tak alami. Sebenarnya itu bisa berlaku untuk semua saja. Meskipun kita berbeda sudut pandang, meskipun kita berbeda agama, keyakinan. Tapi kan nyatane iki apa sing tak sampekne iki kan masuk mok tampa. Ngono to? Lha ngono lho penak. Ora usah kaku-kaku. Nyapa didoli kaku awake dhewe malah repot malah. Malah ra temu dalane nggih, Gus. Heeh. Gladrah dadi. Paham ta Mas? Nggih. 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 Dadi kuwi pas kuwi iki ndelalah karo Gusti Allah dikersakne aku kon babat istighosah kitane kula iki. Ya kuwi ya medun SK pas kuwi lek dawuh guruku iki wis wayahe awakmu. Wayahe ngadeg tenanan. Wis ora iso nolak. Lek mbiyen seprono seprene sampean jek nolak. Mulai 2012 sampai 2015 iki nolak. Saiki iki wis ora iso. Ngono. Nah, mulane kuwi aku malah gelem nekat, gelem meksa. Meskipun kuwi waku. Gek sing melok jamaah nek kene ku wong sepuh-sepuh lho. Sampeyan yo roh dhewe. Gek kuwi akeh senior-senior. Ngono kuwi biyen. Kan yo wagu cara anu cah cilik kok mejang wong tuwek ngono. Tapi nyatane ya wong-wong ya sayuk kabeh. Ya nampa apa sing tak sampekne. Sampai saiki ya alhamdulillah tambah gede tambah akeh jamaah. Wis pangestune ae ya to. Jadi donga-donga sing penting. Tapi luar biasa memang. Sampai sakit kados ngoten kok. Lah iya. Tekan nol gak ada apa. Konol, aku ki dudu anake kiai. Ya ta. Wis ora usah disebutne kuwi silsilahe kondi nasabe kondi ora usah. Sing jelas awake dhewe padha-padha putune Mbah Nabi Adam. Ya ta. Ngono ae. Lek ngomongne nasabe kuwi anake kiai apa ora walah akhire wingko dadine wingko uteke tok wingko sing nyantol. Atine ora mancing. Lek gak nasabe kiai ora mungkin dadi kiai. Ya ora ngono ae piye to. Gusti Allah iki
oleh menehi kanugrahan iki ora mandang wonge kuwi saka kasta apa. Kowe iki kudu anake kiai supaya dadi kiai ora. Ngono lho. Ora beda kok sing tak sampekne ke Mang. Yen sampean kuwi pengen pengen duweni donya ibarate ya uberen sing duwe donya. Nyedek kok karo sing duwe donya. Iku bakal ditata. Ngilmu ya ngono. Nah, ngono kuwi. Lah kaya dadi ngene iki ya ora enek cita-cita aku. Aku asline duduk Gus. Aku ki Mas Bro. Ngono, aku ki duduk Gus. Mergane aku duduk anake kiai. Aku anake wong biasa. Padha-padha dilairne keadaan ora klamben kabeh. Nggih. Padha ae ta berarti. Itu sami mawon. Ngono kok dadak kudu ngene lho mudok-mudokne iku lho awakmu nyapa, kowe iki lho sapa? Ngono lho. Kok kaya arepe ngowah-ngowahi kersane pangeran wae. Lek Gusti Allah wis ngersakne, mbuh cara sampean widari istilahnya kalangan sudra juga bisa, bukan tidak mungkin carane ya, bukan tidak mungkin sampean juga bisa menjadi raja. Ibaratnya ngono kuwi. Ya ta, sing penting oleh awake dhewe iki manembah marang Gustine dhewe-dhewe iku piye. Kuwi dihukumi tenanan. Ngono. Nah, dadi niki ora usah ngomongin nasab lek perkara ibadah. Mergakno iki pas menalikane ibadah nasab nu diselehne nasabmu. Sing dibiji apa? Ya manembahmu marang pangeran iki mung piye. Dadi ini kan apa sing dilakoni awake dhewe-dhewe. Duduk mbae dhewe. Lek urusane karo Gusti Allah iki duduk tandurane mbae ning tandurane dhewe. Apa sing dilakoni dhewe-dhewe iki. Ngono lho ya. Wis ana sing takon meneh apa gak? Oke gampang. Ana sing mau takon apa gak? Nah, sementara ngoten riyen Agus. Nggih matur nuwun sanget. Sampun diparingi wawasan kados gedhekne ati. Kudune ngono. Dadi aja susah-susah oleh nampa coba, ya aja bungah-bungah oleh nyandang kesenengan. Ngono ya. Iku ben iso syukur. Ngono. Ya wis. Sadik-sadik ae malah mumet lek ana akeh. Nggih. Ini ati. Supaya tambah yakin oleh nglakoni urip. Ngono ya. Nggih. Ya wis sementara ngono sik. Siap, matur nuwun. Nggih, matur nuwun sampun diparingi wawasan. Ya wis.